Den Mas. Kula mboten ngunjuk, kula mboten dahar. Namung kula menika nenggo panjenengan. Ya sing gedhe pangapura. Ora teges aku mblenjani. Iki ora. Ning kabeh mau mergo akeh pakaryan sing kudu tak rampung, nggih. Sakwise rampung aku lagi bisa tumuju ana ing omahmu kene. Pakaryan nggih, pakaryan. Ning ampun supe teng mriki menika wonten katresnan panjenengan Romlah ingkang nenggo panjenengan. Romlah, aku ngerti. Umpama telat lagi telat pirang jam. Ora ono sak jame lho. Ning panjenengan mboten menapa-menapa to? Ora. Mboten wonten piyayi sanes to? Ora. Kok gek-gek ana wong wadon liya. Kula menika kuwatir le Den Mas. Romlah, Romlah. Gonku sambungan karo kowe iki wis suwe. Ning rasaku, kuwi ora ana wanita liya sing tak tresnani mung kejaba kowe. Kuwi tenang. Nyatane wiwit sepisanan aku tepung karo sliramu. Ora ana wanita liya sing mlebu ana jroning atiku, Romlah. Tenane akeh wanita ana ing Kadipaten Tuban sing kepengin ndak pundhut garwa akeh sing seneng karo aku ning kabeh mau ora ana sing nuju prana rasane atiku ora ana sing nyangkut ana sajroning atiku mung kejaba kowe Den Mas Sahid semanten ugi kula tangga teparo menika kathah ingkang sanget ingkang saben dinten nglirik kula yen kula menika enjing medal teng peken wonten pawongan ingkang badhe ngersakaken kula nggih kula tampik jalaran wonten manah kula menika nomom wonten panjenengan kok Den Mas aku ngerti Romlah nek ing desa kene kuwi sing ayu mung kowe. Kok ngantuk? Ya nadyan wong wadon kuwi akeh. Ning nyatane kaya ngono. Awit apa? Nyatane aku milih karo kowe. Aku mung tresno karo kowe. Wis to. Perkara aku randhat. Aja dadi atimu. Ning nyatane aku tetep tresno karo kowe. Bunga raos sing manah kula Den Mas. Yen to panjenengan ngerti kok kados ngaten. Bombong manah kula kados. Nanging wong dalu menika kula nyuwun ngerti panjenengan. Jalaran tresno menika boten namung wonten atus. Nanging wonten bukti nipun Den Mas. Setyanana. Kabeh mau wis tak buktek. Kowe nggonku sambungan karo kowe. Kurangane opo to? Yen lali ya marang si. Bukti niku nggih mboten kados ngaten to, Den Mas. Sanesipun nggih saged. Cobi. Tuhu mesti kaneng kenyong pindo dene wido yonajan kowe iki mung wong desa. Ning nyatane saka panyawangku kaya dening widodari sing ejo wantah medhun saka kayangan. Lamun rina gobu sora
wonten ingkang setya satuh kados panjenengan kok Den Mas. Romlah. Dos pundi? Ning tenan kok. Pancen kowe pinter. Nggonmu nganggo penganggon. Apa wae sing tumempel ana ing ragamu kaya-kaya pantes gandhes lan luwes. Ndak puji dhuwa wae nggonku sambungan tresna karo kowe atut runtut nganti tekan selawase. Mugi-mugi Gusti ngijabahi nggih Den Mas. Ya muga-muga wae kaya ngono. Saklanipun kula kalian panjenengan dados setunggal nggih. Duh nimasun pra apa? Lho inggih. Sumpah. Sumpah prasetya kula. Namung panjenengan Den Mas. Kaisa diseneng atiku aku ngandake rasa tresno semono kowe ning bareng tek-tekane lelakon kaya-kaya kowe mesgol atimu jane kene apa Den Mas Sahid apa kowe duweni penjaluk mboten apa kowe kepengin sandangan sing anyar mboten jaluk mas-masan gelang kalung ngomong ora-orane nek aku ora bakal nuruti karepmu Den Mas Sahid kepareng kula matur nggih kula menika mboten betahaken Mas Picis Raja Brana ugi sandangan kula sampun panjenengan tresnani tulus lair batos menika sampun cekap lah banjur kok kaya-kaya ana sing mbok pikir Den Mas panjenengan mangertos dene bapa kalih biyung kula menika anggadhahi tresna kados kula kalian panjenengan lajeng tresna menika tuwa wonten manah lajeng wonten kula rumlah panjenengan pitados sik to sing mbok karepke iki piye kaya-kaya kok kurang donggonku nanggapi ya tembungmu Den Mas kasampurnan katresnan menika menawi to pirya kalian wanita menika anggadhahi putra mbok bilih mangke
Panjenengan kalian kula menika anggadhahi putra kados pundi? Oh, sik to. Nek perkara kuwi aku durung mikir. Aku isih enom. Den Mas, isih akeh sing kudu tak gayuh. Den Mas, kok kowe kandha kaya ngono karemu piye? Kula kepengin matur nanging kula ajri. Romlah. Ora apa-apa. Kowe matura. Bloko marang aku, mbok menawa pancen aku mengko bisa ngenteng-ngentengi perkara. Yen to kula ngendika waloka panjenengan boten duka kalian kula to, Den Mas? Ora. Apa? Saestunipun kula sampun ngandhut putra panjenengan, Den Mas. Kandha tresna kalian panjenengan le, Den Mas. Kowe wis meteng. Inggih. Kok ngono ya? Lho panjenengan dos pundi to? Wong ingkang lampahi menika kula kalian panjenengan, Le. Ning ngene lho, Romlah. Pancene nggon katresnan. Nggon tresno aku lahir batin tresno karo kowe. Kuwi tenan. Lah inggih. Ning bareng kowe meteng. Kuwi sing ora tak karepke. Lho. Panjenengan kok ngendika kados ngaten to, Den Mas? Lho karepku ki ya seneng ning kowe aja meteng ngono lho. Lho, lah wong pun kebacut Le, Den Mas. Lah kuwi salahmu kenapa kok malah mbok bacotke? Lho, panjenengan to sing kedah-kedahipun ngendika kados ngaten. Romlah. Terus menika pripun? Ngene ya. Kabeh kaluputanmu tiba kowe. Lho. Aku ki pancen nek nggon seneng aku wis kandha. Aku seneng. Nek nggon kowe meteng kuwi aku ora cocok. Kang Mas. Rikala dalu menika mboten kula ingkang nyuwun, ning panjenengan ugi nyuwun. Lah lados kalian panjenengan saiki bareng dadi panjenengan lali. Lah salah sapa? Lah salah ya kowe. Salah nggih panjenengan purun. Lho lah kowe dijaluki kok ya gelem. Ah, ngono. Romlah. Ini ya. Aku seneng karo kowe. Panjalukmu kabeh tak turuti. Kowe njaluk emas, njaluk sandangan, njaluk duit tak turuti. Ning aku moh nek mbokon tanggung jawab perkara kowe meteng. Lan maneh ngene. Aku kelingan. Romlah. Kowe ra wis dipacangke karo panggung. Karo bapakmu. Iya nek metengmu moko karo aku. Lah nek karo panggung sapa sing ngerti? Kang Mas. Ampun panjenengan ngendika kados ngaten. Rikala semanten kula pancen dijodohaken kalih Joko panggung nanging bot-bote tresno kula menika namung kagem panjenengan. Neng, napa wontenipun? Putra menika panjenengan tanggung jawab, Den Mas. Ngono ya kena. Ngono ya kena. Mergane kowe pilih seneng karo aku, kowe milih karo aku. Beda nek kowe milih karo panggung, mesti kowe ra kandha kaya ngono. Romlah. Ini ya. Supisan meneh aku kandha. Nek aku mbok kon tanggung jawab karo bayi sing mbok kandhut, sing mbok gembol, aku moh. Saiki mongso borongo tanggung jawabmu rumah tono dhewe. Wis aku bali. Den Mas. Den Mas. Kok bar nangis ki ana apa? Ora ning apa-apa. Tak delok rupamu ki kok kaya sedih, susah, akeh pikiran. Pancen. Sak tenane ana apa? Pancen aku lagi susah, Kang. Kakang. Sampeyan eling. Rikala semono bobo karo biyungku wis jodohake. Yen awake dhewe bakal dadi temanten. Iya. Pancen awake dhewe bakal dadi temanten.
nanging segede pangapuramu kang. Ora tekes aku mblenjani tresnamu. Nanging kabeh iki wis kedadean, Kang. Kabeh iki wis kedadean. Sik to. Sing mbok karepke iki piye? Aku meteng, Kang. Meteng. Awak dhewe cedhak wae durung. Awur wae durung tau. Ning kok wis gembol? Mbok. Bapak karo ibumu nang ndi? Kakang sampean aja nesu to, Kang. Kakang ora bisa-bisa sesa. Niki pripun iki? Linurut nang sesa. Kedadeane pripun iki? Jenengan kudu tanggung jawab. Panjenengan dereng ngertos to? Rumlah gini rumlah niki meteng kamu kok lo awur mau dereng lho nyaket mau dereng lah kok pun meteng iki direbu Pak Le piye mireng to sampean wis niki kandhane karo si Panggung nek rumlah meteng pun Panggung pun nek romlah meteng kuwi mesti sengko tumindakmu. Kula nyaket mawon dereng lho. Awur mawon mboten. Saiki ora tinemu nalar. Mongko romlah kuwi pacanganmu. Lha nggih. Mongko romlah meteng nek ora kowe njuk sapa? Karo sapa kowe meteng? Mboten kula kok. Kowe iki ditekoni kok malah numang tanglet piyambak mboten kula saestu. Lha nggih niki kula nyuwun tanggel jawab jenengan. Lho kok aku sing kok tak jenengan kok macangaken kula. Jeneng dirembok ta. Wong kuwi genah nek pacanganmu. Lho kok meteng karo sapa piye to? Mang tanglet kalih rumrah. Bocah kok aneh ngono kowe. Oh niki sing aneh. Ya, Mbak. Tenan kok iki kaya ngene iki. Nggih. Nah. Kowe-kowe cah wedok kok ya gampang tetel kembenmu. Nggih nyuwun pangapunten, Pak. Wong nggih kabeh pun kedadean le. Ajeng dos pundi? Mergo kowe kurang pamikirmu, mergo kowe kaburu nafsu. Kowe ngerti? Bapak eneng Rembang kuwi dadi tuwa tuanggane kabeh para santri. Tindak sak tindak tembung sak lima yang bapak kuwi ditulat kabeh para santri ing Rembang. Nek njuk kuwi itu tindak sing kaya ngono kuwi apa kowe ora teges ngorek-orek raine ing bapak. Mangke rumiyin to bapak. Kula menika ngandhut putra mboten saking Kakang Joko Pang. Lah, iki santri ya. Keseyen kowe meteng ora karo Joko Panggung, mongko Joko Panggung kuwi pacanganmu. Karo wong lanang liya tegese kowe wong wedok lelemeran. Kowe tegese wong wedok sing gampang tetel kembenmu, gampang udar jarimu. Tuladane wong urip. Kuwi aja suka ngleledo marang rasane ngliyat. Yen kuwi wis duwe pacangan si Joko Panggung, gene kuwi ngleledo marang jejaka liya. Yen nganti ana kedaden sing kaya ngene iki sing kapitunan sapa, Nduk? Bapa kalih Ibu. Lha nek kuwi ngerti gene kuwi nindakake. Ampun duka to Bapa Ibu. Kula nggih sampun nyuwun tanggung jawab. Nanging piyayinipun malah kesah, Bapa. Nah, kaya ngene. Jur niki pripun, Bapa? Putra kula pripun? Kula nyuwun tanggung jawab njenengan. Ngeten niki dadiane padha ngisin-ngisini kula nek ngeten iki. Sing ngisin ra kowe dhewe oleh wong tuwa ya wis. Nek kowe kuwi ora bakal isin yen kowe pisah karo lumrah. Karo si Romlah tegese kowe wis uwal sangka
bebendu iki nek bapak karo simbok nganti mati isin. Mati nggih pun mati mboten sae isin. Lambemu kuwi. Emosi kula. Emosi, emosi. Iki lagi dirembuk bapak senengane. Pun ngono mang genahke. Juk sing tumindak sapa? Ingkang tumindak Den Mas Sahid bapak. Den Mas Sahid. Romlah, Rom. Terus yo ketemu ning endi ngono kuwi mau to? Ning mergi, Bu. Ning mergi. Kula ajeng ning pasar, terus dicegat kali Den Mas Sahid. Terus kula nggih dijak nggih manut to, Mbok. Lah kuwi tegese cah wedok dalanan. Romlah. Kula. Ya tembung kaya ngene iki. Wong kapiluyu marang kadunyan, wong kang kapiluyu marang harta. Bondo donya derajat. Nanging ora mikir lakune ubenging urip. Kowe lumebu ana jagating pengangen-angen. Yen aku dadi bojone Raden Mas Sahid tundun wekasane aku bakal kepenak uripku. Ning nek kaya ngene, ora mung lumebu ana ing pengangen-angen tundun wekasane kowe rekoso, jalaran kowe ora duwe adek-adeking urip. Bapak emosi kaya kaya mau. Terus niki pripun? Putra kula pripun, Bapak? Terus piye, Mbok?